pitulasan ini ras sedekah bumi. Sedekah bumi ini ras pitulasan ngoten nggih. Pinter wong gerabak. Iya, ngiras-iris ya. Mulane Siji gawe loro ngluku. Tenan kok. Apa iki acara loro nanggape siji kok wong gerabak. Nek wong gerabak. Iya. Ning alhamdulillah akhir tahun mesti dianakno nggih Bu nggih. Mulane ditungak-tungakno rene kanggo gerabak kene muga-muga masyarakate sak wargane muga-muga pinaringan selamat wilujeng gemah pahlo jinawe murah sandang lan murah pangan amin Allahumma Amin. amin Allahumma Amin. nggih dibaleni urut salam jam sing kompak ibu nggih Iya. mergo napa bagi yang menjawab salam itu hukume Wajib. wajib itu nek dilakoni untuk ganjaran Ditinggal. nek ditinggal maksudnya itu Dosa. Lah nak sunah. Nak sunah. sunah itu yo kadang dilakoni yo Jadi susunya Samina. wong seneng aku Nah dilakoni untuk ganjaran ditinggal ora Ora apa-apa. apa-apa. Iku jenenge sunah. nek wajib kudu dilakoni Meniku mau dongakno. mergo apa kula salam kan termasuk iki apa termasuk murah nih iso munggah swarga Ya kok iso? jawab kula salam sae insyaallah munggah swarga nggih Bu nggih Nggih. ora nek swargane murah Murah. jajal kompak Bu nggih Nggih. ben munggah swarga nggih Bu nggih Nggih. untel-untelan lan nek swarga nggih ning neraka bentisane bocah iki nggih Ya ngono ya. Kok swarga untel-untelan. lha wong samurake do pengen munggah swarga kok Banget iki ning swarga nang kaya bel desa. Kaya terminal, kaya lapangan. lha kok ora Lho ora no. lha kok tau nek swarga tapi bisa Bisa iki ndak yo jane Mbah Yai ku lho ngono. dari bayai Oh aku kaya ora untel-untelan sedisane samu barang iki bakal sedeng ngono lho. ngono ya Ya. orang anak bakal Ora bakal untel-untelan. akeh sebenarnya tetep sedang Sedeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Swarga kabeh kowe. Satulak-tulakno. Muga-muga sing jawab salam iki sing urung duwe bojo dadi bojo. Ya. Bu ya. Heeh. Sing duwe utang muga-muga takon ndang lunas utange amin Allahumma. Amin ya rabbal Duwatan alamin. ibu nggih. Amin. Sing duwe utang ben supaya lunas amin Allahumma. Amin. Kok banter ngono lho Bu. Ayo. Jadi utang. Iki kudu utang apa piye? Lah kudu utang tapi ora ana wong kene ku Sing utangi muga-muga lali ya mau. ana sing utange lali kaya kowe ku seneng aku. Alhamdulillah. Dino iki dijumlek akeh iki Ya, ning sewani gerabak kene. Ya, heeh. Nggih derek kepangaken niki kula Mas Gundon iki Mas Kunci. Ibu nggih. Nggih. Ben supaya dadi seduluran kalian warga gerabak. Gerabak kene. Wah aku seneng kok karo wong kene. Wong kene seneng perkara apa? Lah kok ora piye wong sumai ora kaya wong biadab. Karuan. Lah aku lagi nang bareng ning kono ning pertemuan kono marep lebu rene aku takon. Tangan nggih. Niki desa Grabak sing ketoprak nggih. Sampeyan ketoprak aku nggih lho. Wong ngombe es lho tawa kabeh. Ditawani. Iya, sampeyan ketoprak monggo nderek minum es monggo. Matur nuwun. Wong gerabak. Rodok nek telan kono nggone pas suditen kono mlebu. Niki leres jurusane ketoprakan Grabak nggih ana wong mangan lontong. Mangan lontong. Yo niku yo ora sembarangan mangan lontong tawa-tawa. Yo tawa-tawa. Nggih sampeyan nek ketoprake monggo nderek dahar lontong. Wong gerabak. Barang tekan pojokan kono, wis ngerti nek yo ora takon lho. Lho niku ngendong anake cilik kok ngimimi anake. Karo ngene. Ngimimi anake. Iku piye ora ngene iki? Iya ya tawa. Ora tawa. Lha pian aku ngimimi anakku nek melok ngemi. Oh, iya nek bocah cilik iki yo makci. Makci. Iya. Lah nek kowe sing gak ambrol sak pabrike kabeh. Oh, ngono kaya. Trewo kene iki alhamdulillah. Heeh. Gerabak semangat nih dulurno. Semangat, ya. Kok desa ndi wae do teko do diamperno. Aku mang kalau diamperno karo Mbak Kuko. Mbak Kuko. Kok kok kenal Mbak Kuko ora? Lho ketua panitia. Iya iya, diambil Mbak Kuko. Oleh ngambil piye dan? Monggo Mas Binarak. Sapa iku Suradana ku anake gitu nggih. Anak Mbak Kuko. Ndek wong ilmu mang anake Mbak Kuko nggih. Iya, anake Mbak Kuko. Barang ora diambil nanti. Iya iya. Yo kaya kuwi mawon. Iya iya. Monggo Mas. Derek-derek. Alah ampun Bu. Mawon aku ngono. Sing mak daharan. Lah barang duwe pamitan nggih, kula tak tanggung sekedhap. Iya iya. Barang ora suwe iki aku ngrungokno mak takut. Titik-titik kamu iya. Terus sak loro enggak aku. Iya. Bu, ampun repot-repot lho Bu. Heeh.
Pas aku apa ngambil. Wah, gara aku kok dibeli kowe isa-isa kowe dikon mampir wis mesti siapno. Lah wis disiapno kabeh. Iya. Alhamdulillah matur nuwun. Nuwun. Wis serane kang piye acarane engko bengi iki direjekno. Iya iya to. Bengi mergo engko bengi iki job iki pirang-pirang ana dangdute. Ana dangdute. Ora tanggapan murah untuk dangdut barang. Lah tanggapan kok murah kuwi yo. Duh, paribasan wong kene ora kenal lagi musik. Ora kenal lagi musik. Wahyu Mustika ditekakno paribasan digodhogno Sarini iki budal. Sangwong basa Allah. Takoni Pak Masrun ngarep kaya. Halo Bang Masrun. Ana Mbak Masrun ngono. Takoni Aku teko godhogno Sarini ketokan sesuk gawa budal. Tak budal nyatane dino kowe iki. iki termasuk wong pangerten ora isa mendol. Kowe kaya piye? Wis iki Ya pedhen iki Bu. Anu. Apa ngono? kok gage-gagenan iki ngopo? Lah mulane iku. Alhamdulillah awak dhewe sowan kene. Iya. Muga ben tambah seduluran karo warga masyarakat Indrapura. Bapak kene ditungak-tungakno swarga. Kowe wis swarga omongan. Lah mulane saka kuwi diseneng-senengno. Ya, Nyanyi-nyanyi wong kene senengane lagu-lagu. iso nyanyi ya. Duh, iki piye lho? Heeh.